monggo ngawi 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 yo. Ngawinan ngawinan. Seragenan seragenan. Enggak kakek banyak enggak cara bosmus. Hak ngawi ki ngene iki. Iya. Teko Pak Bambang ra paham. Beda WA Sragen. Pak Bambang kan ngawi. Pak Bambang. Hak ene ngawi piye Diknya? Pak Bambang. Nomorku niku masih ada kan? Bapak nomorku masih ada kan? Enggak ada. Ada. Lah jebul
Keselak lah jebulane Sunyoto, yang paling bagus dewe. Spesial buat Pak Mus ya. Panyuwunku mring sliramu
Masnya kakak kegungan juragan Pang setelah yang ini nggih. Monggo Bu Sapa wangen ragu jiwa sinitra marang janji banguno supah prasetyo bumi langit nyekseni Bos pergi bos. Mohon izin iki mungkin
lagune napa? Oh nggih, tak kenal maka tak Sampluk lho kowe. Bapak. Tak sayang. Menika asmanipun Bapak sinten menika? Pak Aris menika Bapak. Pak Jumadi menika Bapak. Pak Parno. Pak Parno nggih. Oh nggih, menika Bapak. Pak Mohlani. Iki ketoke indegeng Pak No. iya. Berarti Ini kan rombongan- anu juragan empang. Rombongan geng dari mana menika niki Pak? Rombongan dari mana ini kira-kira? Pripun? Oh saking Rembang, Oh nggih, Klaten. Klaten. Banjar. Oh, Madiun. Bermacam-macam daerah tapi tetap Iya, satu jua Pak Bhinneka No. Tunggal Ika. Artinya Bersatu kita teguh, bercerai kita runtuh. bermacam-macam satu jua. Kowe iki kok yo. Bapak punya lagu apa Iya. ini? Lagunya nopo? Oh, gubuk asmara masih. Ya. Gubuk asmara. Ini karena Mas. nyawer dapat doorfresh nanti dia Iya, monggo. alhamdulillah. Doorfreshnya nanti 1 unit motor Varia. Vario. Varia toh. Mohon maaf Bapak. Eh, Oh nggih, monggo. Pak No, mbok menawa nanti Bapak mau sunat napa? Anake. Ya maksudnya putrane Bapak apa putune? Iya. Putune Kakung. Mosok yo Kakung arep sunat meneh lak yo bingung to Pak No. Langsung sak bablaske gubuk asmara sak pupuh. Pungkasane mung melengku ing sak Sak pupuh masih. Saking Madiun Gubuk monggo. asmara nyanyi mboten? Mboten, rahasia. Iya. Kakung senengane ning gubuk ya Pak No. Sing murah. Ora bayar. Werna abang, tondo isih. Rawat. Penak Dik. Masuk Dik. Yen liwat aku kelingan gubuk kae. Yen tak golek nang cagak partai kebak tulisan partai warna abang tondo kasih sayang Pak RT lagunya apa Pak RT? Monggo Madiun. Sebanu partai Dik. Gubuk kae nyimpen wati wiwit biyen tumeka saiki gubuk kae kebak cita tengah wengi nganti Katrina. Pak No, Hei, iki kok bokongku tuman karepe rene, ae ngopo ya Pak? neng arah Madiun ya Dik ya. Iya. Kakung, iki mau bar apa jenenge gubuk asmara Kakung njaluk dimiringke. Oh nggih, sadurunge miring menganu Dik, empun ditunggu lagune sing apa mau? Oh, Juragan Empang. Juragan Empang nggih. Kakung mboten keseso to? Mboten keseso to? Dereng badhe kundur to? Nggih. Oh nggih. Oh, ajeng dilangsungke. Ha, iki Pak No. Hei, Selak horni. aku tak ijen sik. Bos. Selak Juragan horni Pak No. Empang. Gendang sacet jare Pak No. Yo, aku tak laporan bosnya Juragan Empang sik. Nek kae Mas iki
Dereng asing kuntur to. Gak Tak apa-apa berkarya, bengi nggih. bae. Ya. Oke siap, aku cepet izin sih Dik. Mau salah Wes. mulai kok. Wes. Ya, wes. Catetan sakjroning ati. Dik Dodo. Datang oleh saya ati. Aku kumi dadi derma margo lereng kupuk asmara. Iya, iya. Dek, Ada treatmentnya. Iya kan. ayo mireng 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 yo mireng. Mireng nyageng. Piring makmu. Ini ki ingkang pundi sing nyuwun dimirengke sing pundi menika? Bapak izin Bapak, panjenengan. Ijing mireng. Kambil bolong sisa bajing Mas. Monggo panon. Mas. Aku jangan nomok wis tuwek ngono tuwek. Ijing mireng. Ijing mireng. Kula Bekto. kuning. Ayo Mas. Ika melakon Mas. Jangono jangono Mas Mas. Jaja jangono. Berarti sampirke omahe cerak ora ngampirke. Ya Mas yo Mas. Wadinem. Ayo Mas. Ayo Pak Parno. Ayo Bapak gendang lancar kuning ngati rebutan kaya ngene rasane nongko kurang lagi ditambah gula kaya ngene menandang tresno rina wangi katon ing mata Ah, jangan repot-repot nak. Alhamdulillah, matur nuwun. Jalalilo, jalalilo. Lho Pak No, Timon, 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 timon. mulane awake dhewe ki oleh seneng sing sepuh-sepuh. Kenapa? Genah metu. Iya. Gitu. Sepuh ki- Sing sepuh-sepuh ki disawangane wis paham. Dek Rizka, nyageng. Pripun? Sing sepuh-sepuh ki genah cepet metu wis to. Lah nggih. Ora, genah nyah-nyoh lomo kabeh ya to. Nek sing modelan-modelan ngene iki. Ngene iki. Balah lah, tangan apane? dikode wis ra mudeng. Timun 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 timun. Isar korona gemae nemu rondo anake. Ayo Mas. Ayo Mas. Yang torok-torok ayo. Ayo Mas. Jalalilo. Engkang pundi, Bapak? Bojone pundi jenengan? Alhamdulillah Mbak Gea. Awake dhewe aman. Siap-siap mangke dalu turu ning jaba lho, Pak. Dilaporke lah bapake sing niki kok, mangke kok. Buke gak melu tapi ternyata ibuke nonton live streaming. Lah, iya. Ya.
Walah bojoku nyawer iki keturu ngomong. Preng cagak radio. Sudah Mas Landa. Yen ranjengking ora iso seru. Wong tandur Dik, tandur. Preng. Ayo. Iyo Dik. Mas kecil miring sampun Mas Landa. Timot sigarane terus bangun rumah tanggane. Matur sembah nuwun, Alhamdulillah. andung pamuji penyaringan sehat, Mugi berkah sehat. barokah. Kumitir beda ing pinggir temono clumatono kanggo mesuk mencu sore mumpung padang rembulane mumpung jembar kalangane ya surao surai. Sibuk mangku sore mumpung padang rembulane mumpung jembar kalangane ya surao surai.
ingkang tetulung marang aku ora ana kaya linaku kajaba saking Allah kang maha aku sedulurku aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanku rinten lan dalu mong limang wektu kanggo brasno munkar lan nafsu sedulurku aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanku rinten lan mong limang wektu kanggo mbrasno Gusti Allah sesembahanku ingkang tetulung marang aku ora ana kaya linaku kajaba saking Allah kang maha aku sedulurku aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanku rinten lan dalu mong limang wektu kanggo brasno munkar lan nafsu sedulurku aja nganti kliru Gusti Allah sesembahanku rinten lan dalu mong limang wektu kanggo
kontol baris Lopes kontol baris, lopes kontol baris, lopes kontol baris. ayo Nyanyi karyane bojo, gugur gunung tandang gawe, sayok rukun bebarengan ro kancane, lila lan lakowo mulyane negara. Loro maju papat diwara-wara mesti enggal rampunge. Lopes kontol baris, lopes kontol baris, lopes kontol baris, lopes kontol baris. saben bengi sebenarnya Yakin? saben bengi nyawang Aku nggak mau bantu loh ya. hei Aku nggak mau bantu loh ya. Pak Pokoknya Bambang apa Pak Bambang? Pak Haji. Pak Haji papa ningali Pak Haji ali-ali kena cair ya Cair apa? konang Ya po. Selak. lah wis tuwaknya Oh wis tuwek. wis tuwek putune selimo Alhamdulillah. Masya Allah Wayahe? insaf Wayahe? Wayahe. wayahe insaf Saksi ya wayahe tobat ya. Iso ngono lho ya Allah, mbok yo ngomong yo. nyage Dalem. ayo mriki Ya. yen memajang Senggi. mong nganggo janur kuning Tak iya. dijembengke jenglengke Sing ngersake kang pundi? Pak Tri nggih Pak Pri. nggih Pak Pri. Pak Tri nggih Pak Tri. Pak Tri oh Sutri. PP Pri P P, Pak P. Pri. oh eyang aku Dirgo Yoswa awet sepuh amat ngomong putra wayah kados kula insyaallah amin putu Yuswane keselimo sampun pinten? sak barake ora akunya Alah, wong cek lagi 17 ngono ya. Lah iya to. 17 lek kene menduwer. ngene iki malah alot-alote kok ya Apa kuwi? dahare Oh, dahare. Makaten nggih leres. Oh, ngono Pak. Teko ngendinya? Hah? Teko Madiun. dendengane Dik kembang wae weton Pak Pri asli pundi? Pacitan. oh pasti ki Magetan. Pacitan. Pacitan ayo oper Hati-hati. Ya, engkau tadi udah bilang nggak mau bantu. Pacitan loh kan? Pacitan Sarawi jenang panas udian
janjine kepiye aja ngesuk-ngesuk aja mepet-mepet ndak meteng Lah gur mepet e mosok weh ya meteng. saiki sawang-sawangane meteng lho nya Apa ya ngono? padang-padang iki meteng lho Oke, aku meteng-meteng gak awakmu. Oh, meteng pirang sasi? telung sasi gantol Pak Eret Awawor Iki wedok apa piye? iki anak haram iki ya Astagfirullah, cuma ning dase. enek das tok dielen das tok karo rambut tok Ah ngono. panas sudan aling-aling capek gunung Tak ya. Lato-lato. Lah kowe kok ya gogrok jarane Alah, jarane sak mling. meteng. Jare- Jarane meteng lene obah wae ora gogrok. tak gogrok kok anak haram kok Ana haram. Nadyan wadon sarata lanang Innu mande banyu Eh. Adek jaman Monggo, Pak Pri. berjuang Astagfirullah. berkelingan Sanyoto. biar tak opendi neng saiki neng saiki aneh gunung tak cadoki sego jagung yen mendung tak silihi sampai gunung Pak Pri, Tiris tos pundi Bapak? bareng yo babar gilang kalung Teriska maju Ya. gak apal jari seliring gunung desa Gunung desa dadi rejo gede kaca mlebu sedeng sesek mlebu sedeng gelang kalung sing tak tampa ngelingake jamane semono nalika biyen janji tresno
rezeki Gusti sing maringi Pak Pri, dos pundi lho Pak? Skeco Oh, nggih skeco skeco nggih Pak nggih alhamdulillah galong-galong dadi saksi monggo sliramu ora bakal lenjani wiwit donya nganti akhir dawa kayu wong bagus sing tak pikir-pikir Pak Pri sampun diaturke caping gunung bablasaken gelang kalung Yuk Si capek janda, gunung si dados janda. campur sari jelas ada. Wagina. apa dek aku dut Senang foto. Mas Sugiono yuk Mas Sayang, ojo nyanti-nyanti bumi nek kene bae. oh Mas Arsito sesek lebih sedih ayo dia Mariska Jorok kelingan Jarak Mariska Bu, Dedek belum Ibu. Dek ibu kan asli dari Lampung Oh Ibu dari Lampung? Iya. Kita tanggal berapa ke Lampung Pak? kita ke Lampung 4 Oktober Alhamdulillah. nanti kita 4 Oktober ke Lampung ibu nanti tak mampir nggih Siap. Nggih. Kan janjian sama Ibu ya Pak No. Janjian sama Ibu. iya Ibu Dedek belum. aku ora loh Dik aku loh Ibu, lah Dedek kalau nggak dapat nanti yang ibot mereken nang opo. Makasih ya Bu salim sih. Aduh ayune Bu, ya Allah. Ibu calim Bu ya. calim Bu calim calim Kowe kok leh ngemis kasar ngono to oh, Pak No? oh akan calim toh Dek Lah yo ndak nang nganggo lunjak-lunjak barang. Dongakno Bapak karo Ibu yuk. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi-mugi Pak Rianto sekeluarga Amin. tansah pinaringan sehat, Amin. pikantuk kesehatan, bagian dunya tuwin akhirat. Amin. Allahumma Amin. amin. Kita tungane Dik. Besok ulang tahun pernikahan Bapak dan Ibu ngundangnya campur sari Campur jelas nada sari lagi. ya. Penyanyinya mau loro. Siapa aja? Wer aku tok. Om Landa? Iya. Lah niku lho Pak, sing ngibot menika nek kula angsal ngeten iki terus cerah wajahe. Ayo Dik. Lah nika. Ayo kene meneh. Sokor bisa nyawang. Sokor bisa. Gunung
rasane padha lara Jelas nada. Campur sari komplitan saja sih. Mangga, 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 mangga. Selamat bertugas Bu Enge. Panitia Bapak Pasukan bate yuk. asik. Dek zaman berjuang jurgelnya anak-anak Salaman saya lho Pak Nok. Nah. biyen tak obeti ing saiki ana Pak, ada yang punya lagu Pak Jadi ntar malam Dek apa lho Pak Pak RW Pak RW ing saiki Bukan moro jare Dek yo Neng gunung tak cadoki sego jagung yen mendung tak silih sampe gunung Alhamdulillah Ya Pak RW Allah. saged jawi toh Oh, Kebumen, anjing. Portugal aja Purwokerto lewat Purwokerto lewat Tegal Tegal. Pak RW kagungan lagu nopo Pak RW lagunya apa Pak RW? Pak RT nopo Pak RT Lagunya apa? terserah Waragono siap Pak Nok, Eh. jane ki awake dhewe gur arep nyanyi kok ya Pak RT Pak RW ndadak repot-repot ya Pak. Aku lak ya dadi pekemo to Pak Nok. lemas lemas Nyun sewu ngapunten nggih Pak nggih. Napa menika Pak RT? Rondo Oh. kempling. Oh, nggih. rondo Iya. kempling masih Aduh, jan tibake gayeng ning kene Mas. Ini ternyata ada dua kubu, satu Iya. pasukan kuning dan satu pasukan merah. pasukan merah Pasukan kuning sudah ada perwakilan Pak RW, pasukan merah belum Pak Nok. perwakilan pasukan merah yang mana kira-kira Pak, perwakilannya ada nggak kira-kira yang minta lagu Pak? oh Iya, ya oh, pakai itu belakon keluarga. Dek perwakilan keluarga Pak D, Pak RW ngersakne lagune menika rondo kempling jenengan ngersakne nopo? Ngersakne nopo? Pak RW minta lagunya rondo kempling, Bapak kira-kira minta apa Pak? Jangan minta saya Pak, saya. jangan Masa Hei. jaluk aku ya? oh piye jadi jaluk? masa tuwek meneh Aduh, Ibu mohon izin ya Bu nggih Roro Jonggrang Pak, siap. Kenalan Iki- saya Pak Sopo iya jenenge. paling asem Pak sinten Pak Asep Eta Pak Asep. eta saha Pak Asep. dia bablasnya ada kempling masih Seger bisa nyambung. gunung desa Gunung Pisau. Bapak jogetnya sini. Jadi monggo Bapak monggo Pak RW Pak RW nyanyi ya Pak RW. Pak RW nyanyi rondo kempling. Pak RW nyanyi nggih
Ayu badhe tindak pundi ati ngaren tindak wae ora numpak taksi dhewean apa ora wedi timbang nganggur kula turun ngajari Mbak Yu